Jadi Islam itu kata Nabi yang pertama bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah dan Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Dan bangsa kita ini bangsa yang sangat islami. Makanya ketika Anda membaca Undang-Undang Dasar 1945, itu ada kalimat atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Makanya bangsa ini sangat menghargai agama. Makanya kemarin ketika rame soal paskibraka disuruh melepas jilbab, saya ikut teriak. Kula melu bengok. Presidene wis api, negarane wis api, ana oknum pemerintah yang membuat masalah soal jilbab. Ini menurut saya orang yang ngaku Pancasilais tapi tidak paham Pancasila. Pancasila itu tidak harus seragam, tetapi menghargai keragaman. Itu Pancasila. Pancasila itu di dalam Pancasila kita itu sama. Tapi bukan berarti harus seragam. Padha karo niki lho, dalu menika jenengan ana sing jilbabe abang, ana sing ijo, ana sing putih, ana sing pink, ana sing kuning. Ini Pancasila. Maksud kula napa? Senajan to jilbabe beda-beda, tapi lungguh bareng rungokke pengajiane padha. Niku jenenge Pancasila. Indonesia itu terdiri dari 17.000 pulau lebih. 1.700 lebih suku bangsa, ada 739 bahasa, ada 6 agama. Apakah harus sama? Jawabannya tidak. Enggak bisa. Deloban niko ndelok makame cedak pondok niko. Niko nggone padha, ana sing dimakamke nganggo salib, wong mergo teng mriki kathah tiyang Katolik, ana sing Muslim. Ini Pancasila. Jadi Pancasila itu boleh kita berbeda, tetapi tetap mengutamakan bahwa kita sama-sama tinggal di negara kesatuan Republik Indonesia. Yang di situ kemudian diatur kepentingan negara itu berada di atas kepentingan siapapun. Kepentingan negara di atas kepentingan penguasa. Mila nyuwun sewu, negara ini akan langgeng, penguasa ada batasnya. Itu Pancasila. Maka ketika berbicara demokrasi, presiden hanya dipilih 2 periode. Pak Jokowi 10 tahun, sesuk ganti Pak Prabowo. Karena yang langgeng niku nyuwun sewu, bukan penguasanya tapi keberadaan dan eksistensi negaranya. Itulah Pancasila. Demokrasi Pancasila. Makanya negara ini enggak boleh kalah dengan siapapun. Institusi TNI Polri, TNI Polri tidak boleh kalah dengan preman di jalan. Enggak boleh. Masa TNI Polri kalah karo ormas? Enggak ada cerita. Saya ini baret putih, nyuwun jauh, baret ijo, baret abang, kuwi kalah karo baret putih. Aja nganti kalah. Masa baret abang, baret ijo malah kalah karo takbir, enggak boleh kalah. Kenapa? Karena negara itu di atas ormas. Nggih napa mboten? Mosok polisi kalah karo preman? Enggak boleh. Tentara kok kalah dengan apa saiki? Istilahnya radikalisme? Enggak boleh. Mboten. Jadi negara ini punya ideologi namanya Pancasila. Dan Pancasila itu mengakui ketuhanan. Makanya Pancasila napa? Ketuhanan yang Maha Esa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati sedoyo pejuang kemerdekaan. Wa nahusuhusun ila hadrati Bung Karno lan Bung Hatta. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati man hadra fi hadzal majlis Allahumma hdina ila sabilir rasad waqti hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana wa lahumul fatihah.
Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhalu bihil qadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Wonten pertanyaan saking jamaah, bah binjang lah tanggal 17. Biasa nih masyarakat so dosami 17-an, lomba-lomba tirakatan sak biturute. Mujadae tetep malam minggu paing nopo di undur. Kulo jawab, istiqomah niku kudu ajek. Ora kena mundur. Lah mengke lak sing teko titik pripun? Nggih kula jawab, aku iki gawe mujahadah ora butuh teko akeh apa teko titik. Teko akeh tetep mujahadah, teko titik tetep mujahadah. Ora ana sing teko tetep mujahadah. Niku sing diarani istiqomah. Lak mung gara-gara pitulasan niku kok mundur, niku jenenge mboten istiqomah. Tapi double L, napa niku leda lede. Justru lak pitulasane iki kudu mujahadah. Iso ndongake pahlawan. Nggih napa mboten? Nggih lho. Siang wau pas kula teng Jakarta, kula niku iso wau tasik upacara jam 6 kali santri, jam 8 kula terbang Jakarta. Jam 2 nembe mantuk teng Yogja dugi pondok pas sak derenge maghrib. Kula takoni kali kanca-kanca Jakarta, kan kula sakjane diundang upacara teng IKN. Kula matur ra iso. Lah napa Gus, ini perdana di IKN. Sing teko ning IKN ki wis akeh. Sing ngopeni jamaahku aku. Lah tak tinggal lunga, mosok mujadai ambiar gara-gara tak tinggal ning IKN. Nggih napa mboten? Kula dalu menika kula seneng jenengan tasik. Kula yakin teng kampung jenengan mesti ana sing lomba, nggih napa mboten? Enten sing panjat pinang. Enten sing karnaval. Sing bener niku panjat pinang napa pinang panjat? Sing bener niku pinang panjat. Dipinang dulu baru dipanjat. Saniki sing kathah dipanjat dulu baru dibina. Milono istilah LKMD, lamar keri meteng dise. Jangan ya dik ya.
Makane wau kula jeng mangkateng Jakarta kula dawuh kali bunda. Kowe golek apa ngono men kaya 17an. Akhire dikai hadiah niko ana mesin cuci. Ana kasur. Ana kulkas 100 pintu. Seneng apa nek guys. Bakulan yo matamu bakulan. Lah matur nuwun jenengan tasik kersa rawuh istiqomah. Lah butuh rame bulan ngajeng mungkin rame. Mungkin enten Pak Jokowi. Matur nuwun Mas Wawin. Mas Wawin niki lak teng TV niku ora ketok lanang. Soalnya Mas Wawin niki jurukane Laura, lanang ora wedok ora. Niki lak dibuka katoke no mbok ana manuke apa ora. Ketok ya mong sak pentil. Wis diganti batok. Lah punyah ni menika mbiyen terakhir niku kula sowani kali almarhum Ki Entus Susmono. Mas Entus niku lak senengane guyubke para seniman. Seniman. Termasuk mbiyen teng Yogja niku selain Pak Di Marwoto, kemudian riyen dalang-dalang kondang Yogja niku termasuk para sinden. Nah, sinden jaman sak monton lak sing paling moncer namine Anik Sunyah Nyoh. Alhamdulillah wingi kepanggih teng Sragen. Dalu menika saged rawuh alhamdulillah. Saya dulu punya konsep begini loh, Budi. Seniman-seniman kuwi lak pengen awet, ngaji yo. Dalang pengen awet, ngaji yo. Seniman pengen awet, ngaji yo, termasuk sinden. Sinden niku lak mati ra dikubur. Soale wesi karo gandeng. Ora dikubur. Ora dikubur. Mung diguwak. Mila kula iki bola-bali matur, jane dalang niku ora tek pinter. Lah kok ngoten? Nggih. Lah wong cetha sindene ayu-ayu sing disawang debok kan. Nah, sesuai sing kula aturke sak derenge dum-dum hadiah. Kula niku sering dum-dum hadiah niku soalé kula niku gadah prinsip man as'adun nas, sapa menungsa sing paling bahagia. Man as'adun nas, siapakah orang yang paling bahagia? Man as'adan nas, yaitu orang yang membuat orang lain bahagia. Dadi wong sing paling apik niku, wong sing paling seneng niku sing iso gawe wong liyane seneng. Nah, kaya bunda niki atine seneng, mila ndadekke jenengan yo seneng. Lah napa kok bunda seneng? Yo nduwe bojo kaya aku kaya seneng. Pokoknya urip niku simpel mawon, dikasih cobaan ya cobain, diberi kenikmatan ya dinikmati, diberi ujian ya diisi, diisi mawon. Serampung-rampung. Mila dalu menika ade ngaji, tetap kali mengenang para pahlawan. Ndelok lagi hadis nomor loro sing kula wacake teng hadis Arba'in Nawawi niki mungkin kula kaitke kali kemerdekaan. Nggih. Tetap ngaji nggih. Nggih. Seneng-seneng bulan ngarep mungkin tanggal 19 konser teng lapangan 19 September enten Mas Deni Caknan, enten Setia Band, enten Republik, macam-macam. Tanggal 20 enjang insyaallah kalau enggak ada perubahan 20 pagi Pak Prabowo tindak teng pondok. 20 sore kula gawe lomba festival solawat. 21 pagi mungkin enten Pak Jokowi. 21 malam mungkin enten Mas Gibran, enten Pak Kapolri, Pak Panglima TNI, kali Habib Zaidan. Liane ora do ngundang Habib kok Gus Miftah ngundang tetep ngundang Habib. Yo sak karepku to sing bayari aku kok. Ten mawon. Mungkin 22 pagi jalan sehat. Hadiah apa Bunda? Ya sapi ya semotor semacam-macam. Bila penunggu mungkin enggak Mbak Nyah ini tak hadiah. Lah rondo to nyam. Enggak hadiah wae sapa ngerti sing nemu Gus Jaroh. Bu Nyah ini kok lak cara wetone setu legi. Setengah tua lemu ginuk-ginuk.
Moso yo STNK towin. Setengah tuwa ning kewer-kewer. Jeren jek sing set pun. Rabi lak jaroh iki rabi karo bunyah ni. Ya Allah, kula mbayangke kaya lombok ning dhuwur tahu. Meding kering cilik. Oke, telu menika drawi kali Pak Dandim Sleman. Tepuk tangan kagem Pak Dandim. Matur nuwun Pak Dandim. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadis susani, hadis sing nomor loro. An Umar radhiyallahu anhu aidon qala. Kacitaken saking Sayyidina Umar. Qala wis ngendika sapa Umar. Bainama anu julusun ing da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bainama ing dalem antarane nahnu utawi kita iku julusun lungguh ing da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem ngersane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini cerita para sahabat sedang duduk-duduk bersama Kanjeng Nabi. Kaya awake dhewe ngoten iki bainama nahnu julusun ing da miftah al-kintiliyah. Lah niki bainama nanu julusun ing da Rasulillah. Niki lungguh-lungguh bareng Kanjeng Nabi. Muga-muga awake dhewe iso lungguh bareng Kanjeng Nabi teng swarga. Amin. Insyaallah wawin mangkat dhisik dhewe. Amin. Yes, sesuk esuk. Zata yaumin ing dalam sawijine dina. Itola'a laina rajulun. Itola'a dumadaan muncul. Itola'an niku spontan, ujug-ujug. Bedunduk. Mak bedunduk nggih mbaknya niki. Mak bedunduk. Dadilah moro-moro mbaknya niki tekan niku jenenge mak bedunduk. Mak jegagi apa meneh? Mak blekenduk, mak malekenduk iki apa to win, maksud mak blekenduk itu. Itola alaina rajulun saditu bayati siabi saditu sawati sakri. Itola dumadaan muncul alaina ing ngatasé kita sapa rajulun wong lanang saditu bayati siabi kang sangat putih dodote saditu sawati sakri tur kang sangat ireng rambuté. Ana wong teko marang Kanjeng Nabi bajune putih. Kaya kula ngoten iki. Sawati sakri tur rambuté ireng banget. Ireng banget. Kula ki alhamdulillah rambut kula tasik titik uwane. Uwane. Napa dicat Gus mboten nate. Catnya hanya cukup dengan belayan kasih sayang dari bunda. Wong lanang niku lak rambuté dawa, Budhe. Niku luwih disayangi daripada rambuté pendek. Lah iya lak rambuté pendek mung ngene tok. Sayang. Nih. Rambuté dawa sayang. Malah sampai silit barang. Ata bun. Ora rasa isin. Biasane yo mok dilati barang. Lah kula kan sing dilati istiqomah bunda. Lah jaroh lho kok beda. Oh bojo liyane. Insyaallah. Lah wawin iki sapa sing dilati? Paling RRI Solo. RRI iki cek bukar ta, Win? Oh iya, oh iya. Ya. Ya, lumayan lah paling 150-an. Umur Rahman. Lewang kula sowan mriko ibu dene. La yura alaihi asaru safali wala ya'rifuhu minna ahadun. La yura ora tiningalan ing ngalahi ing ngatasé rajul. Apa asaru safari lebete pelakon. Walaya rifuhu lan ora kenal ing rajul minna setengah saking kita ahadun sapa wong suwiji. Dadi wong niki nyuwun sewu. Begitu kok iki bingung iki sapa to? Kok ora kenal iki moro-moro mak bedunduk tekan iki sapa iki? Ceritane begitu. Ini siapa kok tahu-tahu datang? Orang yang baru datang niku ora ono sing kenal. Bajune putih, rambute awireng. Niki. Awireng. Cara wong Jawa niku lak anu awireng. Mila lak biyen wong Jawa niku lak lak nembak London niku mesti matine suwe. Tak tuwe mbak. Tuwes. Kalah karo wong Medan. Dor ngoten niku wong Medan. Lah wong Medan cepet. Neng kaget. Lak London lak dur lak wong Medan. Tak tuwe mbak.
tak wantemi ngono. Nge tak keweloni nganti subuh ora kalon keweloni. Sawan. Awake dhewe kelon terakhir kapan to, Bun? Lah aku selali lho. Lah tinggal lunga terus lho. Sibuk ya. Mubadir matamu, mubadir gitu. Wong lah ada karo bunda ana ki ngomong tak air drop. Air drop. Engko lak mateng ya lahirnya di-download. Di-upload matamu, di-upload iki. Yo aja. Lah di-upload ya Fadil ndelok kok. Lah di-upload iki. Ya lah. Malah live streaming gitu. Kadang-kadang malah wis napa nih kok tuman live streaming ngising live streaming yo no. Hai guys, aku ngising dulu guys. Tapi ini gede-gede guys, nice. Jiji, sumpah. Oh no, lawan aku yo no lawan. Oh no. Oh ya tekan nih. Hatta. Oh bunda jilbabnya api lah, iyalah bunda kok. Nah, bunda dirasani jilbabnya api lah, iya cedok. Santai bun, bocah saya kebetok ini lucu bun. Karo mantan gratis, karo wong liya 350, karo calon bojo ini malah 50 juta. Lah karo pancane, karo mantane gratis, karo wong liya 350. Begitu dilamar tenanan njaluk mahare 50 juta. Kan kurang ajar. Wong ya teko. Ya sing ngomong ki mau gitu lho. Jilbabe putih. Kalau iki lak karo bunda niku romantis, kopi butuh gula, sayur butuh garam, bunda butuh aku. Hei bunda. Ya Allah, pesek ibu juga. Loh, wong pesek ini survei ini bojo setia itu salah satu ciri-cirinya adalah irunge pesek. Loh, ini ku tenan. Tur malah awet. Orang cepat mati ini. Ambekannya mau separuh gitu. Jadi lah, sing duwa-duwa ini ku. Lah, bunda mau. Malah kaya bang mengguk. Ya Allah. Oke lah, irunge pesek niku setia. Nomor loro, wong wedok kok mlaku karo bojone lanang kok sepeturu niku berarti dia merasa nyaman dengan suaminya. Mila bojomu kae turu niku rasa megugah. Rekam wae. Sepuro pas duwe nengke. Nah pas ngiler. Jadi lah wong lanang kuwi lah di eloni bojo wedok kok dia cepet tidur itu menunjukkan bahwa istrinya itu nyaman. Nyaman. Niku penipane ngoten iki. Nyaman. Eh. Napa ne? Gendis matamu kok gendis iki lho. Ora. Terus nomor loro lah bojone ora pengen kena penyakit jantung, ora kena penyakit kanker, lak ngentut tulung. Ambune entute bojone iki diserot. Nah, niku penelitiannya itu apa namanya menolak jantung. Jadi kanker niku ilang. Semakin entute sing lanang mambu niku. Niku diserot. Soalnya piye-piye entut itu kan saripati makanan. Nah. Saripati niku dientut niku. Jadi wong lanang ini ngentut banter ngarepe wong wedok itu romantis. Tapi lah wong wedok ngentut ngarepe wong lanang kuwi bajingan. Lho, ora kok adil iku sopan santun. Mila bunda iki lak ngentut mesti melayu. Kok bunda moro-moro tak kelone kok melayu. Kuwi mesti silih tarpe ngowoh. Ngene lah, men melayu kae. Mesti sendhe. Ha ta bunda. Lah lagi mbiyen tahu rekane diempet malah metu titik iki lho. Ngobun. Tut nang luwe. Ya Allah. Tahu lho ya, tahu ra tahu. Tapi seumur hidup kula krungu untute bunda iki nggih pisane kok tok. Pas diempet malah metu ngono lho. Kayak ampase katut ra bunda. Ya Allah. Sabar, Bun.
Hatta jalasa singgo lungguh sopo rojul ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laki-laki ini kemudian duduk di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada mongko nyandaraken sapa rajul rukbatai ing dengkul lorone rajul rukbatai ing dengkul kali Kanjeng Nabi. Ah, niki nganu niki. Lamrak teki piye? Wong lanang niki wae moro-moro niku nganu. Nyekeli dengkule Kanjeng Nabi. Lah. Mungkin teng akhir hadis niki, lah kuwi iki sapa to Gus? Kok wani nyekel dengkule Kanjeng Nabi? Tak singkat nggih, tak wacoke sing terakhir. Isining kondisi. Kanjeng Nabi takon ini kalau para sahabat. Kok wani nyekel dengkule Kanjeng Nabi iki sapa kuwi? Ngaten. Summa qala, kari-kari dawuh sapa Rasul, ya Umar, he Umar. Pokoknya sahabat Kanjeng Nabi sing paling galak niku jenenge Umar. Tapi galak-galak Umar, tetap galak bojone Umar. Lho tenan, Umar niku galak, tapi bojone Umar luwe galak. Dadi lak kula omong dibentak karo bundae kudune ya lumrah. Umar mau dibentak. Tapi alhamdulillah bunda niku ora tau bentak. Mbok tenan, blas ora tau bentak kula. Lho ora tau, pokoke bunda niku keistimewaane ora tau bentak, paling mau merengut titik. Lah lah bentak ora tau. Lah merengut sering lah. Pokoknya kalau teori ini apa? Wong lanang punya istri manut, dia berpotensi menjadi raja. Wong lanang duwe bojo galak, berpotensi menjadi wali. Kok bojo ini kadang-kadang manut, kadang-kadang galak, berarti raja wali. Nah, lah bundanya kadang-kadang manut, kadang-kadang merengut, berarti ya raja rodok wali. Ini. Ya Umar, ya Umar, atadri manisail, atadri onotawaro sopo siro, man iku sopo, iku man sopo, asail utawi wong kang takok. Umar takoni, kamu tahu enggak siapa tadi yang bertanya kepada saya tadi itu, yang megang dengkul saya itu kamu tadi tahu enggak? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Qultu jawab sopo ingsun Umar, Allahu utawi Allah wa rasuluh lan utasane Allah iku a'lamu, luweh ngudaneni, luweh ngerti. Jadi Umar takoni, kamu tahu enggak tadi siapa yang pegang dengkul saya? Kula mboten ngertos Rasul. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Qala dawuh sapa Rasulullah, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Fa iku sinten niku wau? Qala Kanjeng Nabi dawuh, fa innahu Jibril, iku sak temene malaikat Jibril. Atakum kang teko sapa Jibril ing sira kabeh, yuallimukum hale mulangi sapa Jibril ing sira kabeh, dinakum ing agamane sira kabeh. Ternyata sing teko niku wau teng majelis niku malaikat Jibril alaihi salam. Mila kula niku kasane iki punya keyakinan, endi ana majelis itu masih memungkinkan malaikat Jibril itu datang. Dalile napa Gus? Gampang mawon. Malaikat Jibril niku tugasnya napa? Menyampaikan wahyu. Wahyu terakhir disampaikan kepada siapa? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat niki Nabi Muhammad sampun tinimbalan. Pertanyaan saya, apa tugas malaikat Jibril? Saya ngomong nganggur tak antem ndase. Ora nganggur mbok dadi satpam wae. Ora nganggur cah. Padha karo bocah isi mbiyen kula dadi dosen tamu takoni, "Bah, malaikat penumpu tret itu namanya siapa?" Israfil. Trompet kan ditiup besok. Lah sekarang tugasnya malaikat Israfil napa? Ya kula jawab resik-resik trompet. Nah. Lah takone yo aneh-aneh kok ngono. Ndelah diresiki moro-moro tit tsunami ngono kuwi. Lah takon kok yo aneh-aneh aku. Lah malaikat Jibril niku ternyata tugasnya napa? Kan ana ayat ngeten yo. Innal ladina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu fabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Orang-orang yang melakukan amalnya karena Allah, tsumma istaqamu, kemudian dilakukan secara istiqomah, napa ayate tatanazzalu alaihimul malaikat, malaikat akan turun. Salah sawijining malaikat sing mudhun sinten? Malaikat Jibril. Jadi kula yakin kados majelis dalu menika insyaallah malaikat Jibril niku rawuh. Lho, percaya mawon. Tujuane napa? Menehi hidayah marang wong sing alladzina qalu rabbunallah sumastaqom. Yang dia meniatkan mangkat mujahadah mergo Allah dan dilakukan secara istiqomah, malaikat Jibril niku teko.
Minimal niku ngawasini lho. Wong tatana zalu alilmul malaika kok. Malaikat teko. Percaya mawon. Kula yakin iki sing rawuh teng mriki insyaallah malaikat Jibril. Amin. Sing teng mriki Izrail. Amin. Ijat tiga. Lah sing diwenehi hidayah niku sinten? Wong sing istiqomah. Makanya malam minggu paing jenengan rawuh, jenengan sowan, kok dereng ngangsal hidayah. Sesuk teko meneh. Sesuk urung entuk teko meneh. Sisuwe mesti bakal kebagian. Kok saniki jenengan tindak mangkat mujadok ngenteni bintang tamune sapa? Walah yuyu. Sekolah ibu paling rasa tengok bintang tamu ni sinten bah orang bintang tamu bintang tamunan jadi kau katakan umpama besok kalau mujahadah ini belas rano bintang tamu ni jenengan tetap rawuh napa mboten dadak takon bintang tamu ni sapa umpama rano sinten kau belas aku ora apa-apa malah ngaji karo bunda tok kan enak bar ngaji langsung kelon melu matamu melu gitu. Emangnya aku cowok apaan? Malah gandul gitu. Kau saniki jenengan tindak, sesuk ora tindak. Ndelok malaikat Jibril rawuh. Endi kae kok Siti ra teko kae. Akhirnya hidayah yang harusnya diberikan kamu, diberikan kepada yang lain. Oh, Siti ra mangkat kok. Kau sesuk jenengan tindak, sowan Jibril adalah orang teko, sing teko Izrail rampung gue. Lo istiqomah itu di situ dan istiqomah. Pak Dandim lah melu mujahadah istiqomah, insya Allah cepat dari jenderal insya Allah. Siakin gue karo keakbarannya Gusti Allah. Kulo niku lah isong ngeten lah mergo istiqomah mawon. Nah, ternyata niku malaikat Jibril. Waqala dia berkata, tamune niki wau. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, he Muhammad. Akhbirni mugi ngabari tuan ing kula anil Islam saking masalah Islam. Wong niki takon, Islam ki sak janjane napa to Kanjeng Nabi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala mongkon jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi Muhammad menjawab, al-Islamu antashhada alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimas salata wa tu'taz zakata wa tasuma ramadhana wa tahujjal baita inistata'ta ilaihi sabila. Nabi dawuh ngeten, al-islamu utawi islam iku antashhada yen to nyekseni sira alla ilaha illallah ing setuhune kelakuan iku ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah angin Gusti Allah wa anna muhammadan lan sak temene Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Lah bangsa Indonesia itu bangsa yang agamis, bukti agama agamisnya napa Gus? Jenengan iso melu pacaran apa mboten? Melu pacaran apa mboten? Sing melu upacara sapa? Mung loro tok iki lho. Upacara dhewe. Malah ngarep TV. Ning ngarep TV, wau teng IKM menyanyikan lagu Indonesia Raya jenengan nonton ning ngarep TV. Jenengan nontone tetep lungguh nglekar turu apa melu ngadeg? Dimanapun ketika jenengan mersani merah putih dinyanyikan dikumandangkan, tolong berdiri. Contoh, seso Indonesia melawan Australia dalam napa niku jenenge kualifikasi Piala Dunia round ketiga, begitu menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya, senajan tau nonton TV jenengan tegak berdiri ngadeg, itu berarti mencintai Indonesia. Mosok sing main bal-balan membela negara mereka nyuwun sewu menyanyikan lagu kebangsaan jenengan nonton TV ini karo ngene iki, Indonesia tanah airku, ora pantes. Malah kalau top ini direngke barang nunggu Indonesia. Indonesia. Lo nganggo peci mau nono ilmune kok win? Santri nganggo peci ini ki, ini santri. Santri ngaji ngantuk, ini ki. Besok menang. Ngantuk kok. Santri rong entuk kiriman songong omai, ini ki mau mendase.
aku pengalaman kok. Lodrok ngene iki, lodrok win. Kalah main ngene iki, do meneh kok. Beto kok. Apa lo kene bandara slot. Kabeh kono ilmune kok. Arep kelon bojone kesel ya ana ilmune prasmanan. Apa kuwi buka dhewe tutup dhewe. Kula kesel bah prasmanan wae. Pripun niku mang buka dhewe tutup dhewe. Oke. Sadaqallahul adzim. Ya Allah, monggo Gus aturan. Dadi ngaten nggih, pelajarane niku tak ulangi titik meneh. Sadrenge ngomong agamisi bangsa Indonesia niku. Wau tamune Kanjeng Nabi napa? Bajune putih, rambute ireng rapi. Niku pelajarane napa? Disunahkan untuk memperhatikan kondisi pakaian, penampilan dan kebersihan terutama di saat mengikuti pengajian apa mana jenengan sowan kiai lan ulama. Kan mau diaturaken biadi sawabi bajune putih resik rambute ireng. Niku sunahe lak melu kajian ilmu apa mana ketemu ulama, ketemu kiai. Niku nyuwun sewu, lak iso tampil sing rapi. Mila kaya jenengan tadi kan ada mangkat pengajian nganggo dress code, niku sunah, sunah. Lho, buktine niku ngono. Ketemu ning majelis ilmu ki kudu sing rapi. Mosok yo ngaji dengkule ketok umpamane, yo ora pantes. Sing rapi, tegese rapi niku matching, matching niku ora kudu larang. Umpamane ra matching niku nyuwun sewu, wong wis wireng bajune pink. Umpamane niki. Wis bajune pink, jilbabe ijo, kan ora nyambung ngono lho. Ya ana ngoten niku. Raine yo pink, aduh ora pantes blas. Dadi rapi niku ora kudu larang. Ora kudu larang. Kok Abah dalu menika rapi banget. Wah, ini desain by Bunda. Tapi itu bajuku. Wah, jangan. Tapi biang. Apik, Bun. Bajune apik, bodine apik, apa meneh isine? Yes. Ra umum pokoke. Sepil matamu sepil. Malah sing ngomong sepil wawin gila ya. Iki urung mari to win. Garing ngerek matamu kaya-kaya aku bendera wae garung ngerek. Ini karena cintanya Abah terhadap Indonesia nih. Ini desainnya Bunda nih. Makasih ya Bunda. Ora mau matur nuwun, ora mau pengajian, bah bayar ngono. Jadi sunah niku wau. Lak melu kajian kuwi diusahake rapi. Lah. Lah jenengan kok mirsani Gus Jaroh bajune apik. Kuwi mesti sing menehi Abah. Yakin kula ngono. Kanggo pengajian kok rapi titik. Wah, kok bajune ndok klimis titik. Kuwi mesti warisan saka Tundan. Lah ora entuk warisan, ah sambune kaya wedhus, wis ngoten lho. Jadi ternyata nyandang ya diperhatikan, diperhatikan orang ngawur. Nah, nomor loro napa? Malaikat Jibril niku wau rawuh hadir, kemudian menanyakan sesuatu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara ngaji niku undang-undangnya beda-beda, Pak. Ala cara niki wau. Orang ngerti takono. Takono. Sebagaimana dicontohkan oleh malaikat Jibril tanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang malaikat Jibril nyaru sebagai manusia. Tapi ana kalane guru iki aja mau takoni. Weruh ra kena ngomong, ngerti ra kena takon. Cara ngaji ni sinten? Cara ngajine Nabi Musa marang Nabi Khidir. Nabi Musa kepada Nabi Khidir itu mohon maaf, undang-undangnya tahu nggak boleh ngomong, nggak tahu nggak boleh tanya. Pokoknya kan menang. Lo ono model guru sing ngoten niku nggih wonten. Jangan bertanya, aja ngomong, menang. Niku bangsa-bangsa tarekat ngoten niku modele. Ora kena takon. Niki kok ngeten iki napa to? Padha karo kiyaine maca tahlil ngobaki ndas to. Pak Kiai, kok jenengan maca la ilaha illallah kok ndase dadak diubah-ubahke barang piye to?
Kiai ini jawab, ya menton das-dasku dewe takon. Maka tipe suami pun sama. Ada dan tipe suami itu yang dia gak suka kalau ditanya sama istrinya. Mila, delokan kahanane atine suamimu. Jangan kemudian, sebenarnya kadang-kadang pertanyaanmu sepele, tapi karena timingnya tidak tepat, ini masalah. Masalah. Umamane mulai kebengen didik, kok bengimen toh mas? Mbok yompet disik. Wes mulai sunah ini kula suami pulang, golek ke anduk. Anduk anget, pulang dilap keringete bojone. Umpama jenengan ra di anduk yo. Wes gombal-gombal apa lap-lap apa ngono kok serbet ngono. Serbet bekas nggih ngelapi bokonge. Wacen rene mas sunah Rasul nyoh. Mau seneng-seneng kene dhisik gaweke wedang, umpama pengen takon lak bojomu wis tenang. Kadang-kadang nembe toko wis dibentak. Yah meneh demi mulih dadi. Jane sepele, tapi timingnya tidak tepat. Sing penak iki tentara polisi lho, arep mulih sak wayah-wayah mesti bojone ra takon. Arep takon macam-macam, kok kemalaman Mas? Dinas, meneng mesti meneng. Enak padan demi aman mesti. Kok pulangnya kemalaman? Dinas, wawon. Kok malam banget Mas dipanggil Pak Danrem wis meneng bojone meneng padahal pacaran matamu sapa sing ngomong kuwi mau kuwi yo kadang-kadang yo heeh ngawur lah kaya Gus Jarot takone kebengen yo tetep ana jawabane kok kebengen gilir ngono wis rampung. Gilir ya Allah gilir wedhus wow rombong ya Allah sallu ala Nabi Muhammad. Nah kuwi iso ya ngono ndek bojo kok mulai kebengen mes sallu ala. Gue rampung karo bojone wis kelon pripun Mas? Sallu ale. Kandhani. Wong salah Fadil iki ndi bojone malah bojone bingung kok. Kok manukmu ora ono to Mas? Lah kok tetep peteng kok iki. Lah wingi gawedene paling isine mesak mini iki ta. Dislentikne nembe ngembang. Gampang Dil. Kom minyak tanah. Malah kaya karet. Jadi Islam itu kata Nabi yang pertama bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah dan Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Dan bangsa kita ini bangsa yang sangat islami. Makanya ketika Anda membaca Undang-Undang Dasar 1945, itu ada kalimat atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Makanya bangsa ini sangat menghargai agama. Makanya kemarin ketika rame soal paskibraka disuruh melepas jilbab, saya ikut teriak. Kula melu bengok. Presidene wis api, negarane wis api, ana oknum pemerintah yang membuat masalah soal jilbab. Ini menurut saya orang yang ngaku Pancasilais tapi tidak paham Pancasila. Pancasila itu tidak harus seragam, tetapi menghargai keragaman. Itu Pancasila. Pancasila niku di dalam Pancasila kita itu sama, tapi bukan berarti harus seragam. Padha karo niki lho, dalu menika jenengan ana sing jilbabe abang, ana sing ijo, ana sing putih, ana sing pink, ana sing kuning. Ini Pancasila. Maksud kula napa? Senajan to jilbabe beda-beda, tapi lungguh bareng rungokke pengajiane padha. Niku jenenge Pancasila. Indonesia itu terdiri dari 17.000 pulau lebih. 1.700 lebih suku bangsa. Ada 739 bahasa, ada 6 agama.
Apakah harus sama? Jawabannya tidak. Enggak bisa. Deloban niko ndelok makame cedak pondok niko. Niko nggone padha, ana sing dimakamke nganggo salib, wong mergo teng mriki kathah tiyang Katolik, ana sing Muslim. Ini Pancasila. Jadi Pancasila itu boleh kita berbeda, tetapi tetap mengutamakan bahwa kita sama-sama tinggal di negara kesatuan Republik Indonesia. Yang di situ kemudian diatur kepentingan negara itu berada di atas kepentingan siapapun. Kepentingan negara di atas kepentingan penguasa. Mila nyuwun sewu, negara ini akan langgeng, penguasa ada batasnya. Itu Pancasila. Maka ketika berbicara demokrasi, presiden hanya dipilih 2 periode. Pak Jokowi 10 tahun. Sesuk ganti Pak Prabowo. Karena yang langgeng niku nyuwun sewu, bukan penguasanya tapi keberadaan dan eksistensi negaranya. Itulah Pancasila. Demokrasi Pancasila. Makanya negara ini enggak boleh kalah dengan siapapun. Institusi TNI Polri. TNI Polri tidak boleh kalah dengan preman di jalan. Enggak boleh. Masa TNI Polri kalah karo ormas? Enggak ada cerita. Saya ini baret putih, nyuwun sewu, baret ijo, baret abang, kuwi kalah karo baret putih. Aja nganti kalah. Mosok baret abang, baret ijo malah kalah karo takbir, enggak boleh kalah. Kenapa? Karena negara itu di atas ormas. Nggih napa mboten? Mosok polisi kalah karo preman, enggak boleh. Tentara kok kalah dengan apa saiki? Istilahnya radikalisme, enggak boleh. Mboten. Jadi negara ini punya ideologi namanya Pancasila. Dan Pancasila itu mengakui ketuhanan. Makanya Pancasila napa ketuhanan yang Maha Esa. Jal sing paling tuwa takon maca Pancasila sapa ora? Sing paling tuwa teko lagi. Tak kae duit. Sing tuwa ora tuwa gak aku. Endi sing tuwa, sing tuwa? Sing tuwa banget. Sing tuwa, sing tuwek, sing tuwek. Ah, jilbab biru niki. Selendang biru kok wis entek untumu. Sini mbah, nyileh-nyileh mege, nyileh mege. Tak kaya dia, ngapunten budhe. Kaya. Ngapunten dan. Jangan jilbabnya biru, bajune macan, ya Allah. Bajune iki hobine bundai. Jumeneng mau nonton, jumeneng mau, jumeneng. Jumeneng. Ngayal tak sadar mateng loh, ya ayo ngatek kok, cumaneng. Nama ini Mbah Sinten. Robiatul Adawiyah. Pakai mic. Robiatul Adawiyah. Jenenge ya Allah, Robiatul Adawiyah, Robiatul Adawiyah. Bu Robiah, saking pundi Bu Robiah. Purworejo. Masalah Yuswane pinten? Seket setunggal. Oh, tak pikir 15 tahun nih ya Allah. Pendamelane napa pendamelane? Namung sadean keliling. Sadean keliling. Sadean keliling sing disadhe napa? Nggih namung kilateng meken teras keliling. Lah napa sing disadhe napa? Nggih jajanan. Oh, jajanan. Cilok ngoten niku. Mboten. Napa? Sate napa? Kilateng pasar teras keliling mboten. Ya wis. Tasih kagungan garwa. Mboten. Jarah, Randa Jarah. Ya Allah. Cobi berdiri tegak maca Pancasila. Bismillahirrahmanirrahim. Diterokke. Pancasila. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin. Kerakyatan yang dipimpin. Oleh hikmat. Kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial. Bagi seluruh rakyat Indonesia. Thank you.
wis karo tiket hadiah kae siji. Aku njaluk. Aja kegedhen mesake. Tak wenehi. Apa? Jenengan butuhe napa? Hah? Yo mojo to. Kok gegeden mesake teng Purworejo mule kangelan. Saya ngelatek gede-gede. Wis kompor rinae, kompor rinae, kompor, kompor, kompor. Kompor, kompor. Ya Allah jenenge Rabi Adil Adamiyah. Sadaqallahul Adzim. Inilah dia Wawin yang akan memberikan mahar kepada calon istrinya. Oh, cium-cium matane cium iki lho. Matur nuwun Bu Robiah nggih. Sah, sah. Ih. Ya Allah. Matur nuwun Bu Robiah. Nggih, matur nuwun. Nggih. Saya iki tak takon meneh. Sing wani jawab pertanyaane Gus Mita ngacung. Sing wani jawab pertanyaane Abah ngacung. Ngacung dhisik. Aku takone terserah aku. Gose tak sidin se. Se sebelah kono, sebelah kono. Di. Di. Bunda nunjuk mana sayang? Saya mau wis wedok, saiki lanang ke bapak iki lanang ke. Baju putih, baju putih, baju putih. Mriki, cepet. Sat. Ada jawab. Sini, mic-nya mana? Dikasih bapaknya itu. Iki lho, kaya rakyat wajah kesan lho. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam, namanya Sinten. Toro Gus. Toro? Toro. Lam Toro Gung. Toro. Oh Toro. Pak Toro saking pundi? Gunung Kidul Gus. Oh Gunung Kidulnya pundi? Patuk. Oh jamanya Mas Yuda. Oh, nggih. Pencine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pencine. Amin. Lah katut Gus mengke. Katut ndase. Pak Toro usumane pinten? 59,8 bulan. 59,8 sasi Gus. Oh, 59,8. Nggih. Okay. Pinter iki, heeh. Ketoke iki pemilih Prabowo ketoke. Lagu Jaro ya 16%. Malang kemis kepanggih Gus Jaro Gus tengene Pak Soli. Oh iya. Rasane kelimanuk to, kelimanuk wae ngene kok. Sebutkan tiga nama pahlawan. Satu. W.R. Supratman. W.R. Supratman. W.R. itu kepanjangannya apa? Wage Rudolf Supratman. Wage Rudolf Supratman. Ape. Nomor loro. Nomor loro. Wahidin Sudiro Usodo. Wah, apa ini? Wahidin. Telu Agus Salim. Agus Salim. Betul, tepuk tangan tuh Pak Toro. Dispenser miyaku. Dispenser. Ayo. Iki hari pahlawan kok. Dispenser. Ya. Kayak gini. Matur Pak Toro. Mari sebelah mriki. Sing ta rada cah nom, wis tuwa kabeh iki mau gantian. Sing bisa. Mana sayang? Nom yang mana to? Sing nom. Ganti wedok meneh mos lanang wedok lanang wedok ngono. Wedok saiki. Wedok. Itu yang jilbab merah yang sana itu agak muda itu. Ya kamu tadi ya, kamu ya sini gantian. Pokoknya wale-wale. Bariki lanang. Maju. Ya. Sing mburi melu ngacung ya entuk. Gose. Namanya siapa, Mbak? Nama saya Nur Kijah, Gus. Nur Kijah. Nur Kijah. Oh, Nur Kijah. Nur Kijah, ya Kijah ki apa ya? Cahaya rembulan. Halo matamu sok-sokan lho. Cahaya rembulan ini loh. Rembulan. Oh, no.
Nurul Badriah ngono ya, apa Nurul Komariah ngono. Nur Kijah kok cara rembulan. Cara rembulan, Gus. Nah, cahaya sentir ya, bener. Nur Kijah cahaya sentir. Mbak Nur Kijah dari mana? Dari Kalibawang Kulon Progo. Oh, Kalibawang Kulon Progo. Kesini sama siapa? Sama anak itu. Oh, sama anak. Berdua. Baru pertama kali udah berapa kali kesini? Udah berapa kali. Berapa kali. Oke, pertanyaannya adalah sebutkan tiga nama pahlawan nasional putri. Putri. Wedok. Oh, iya. Satu. Cut Nyadin. Cut Mutia. Siapa ya? Cut Keke, Cut Tari, Cut Kartini. Oh, Kartini, betul. Kamu tahu siapa nama asli Kartini? Lali. Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia. Harum namanya. Ayo, ibu kita Kartini. Harum namanya. Itulah ibadah perempuan. Ono Kartini, Rono Kartono. Mendapatkan kipas angin dari kosmos. Oh, alhamdulillah. Kipas angin. Pas kebenaran, Gus. Pas kebenaran apa? Pengen kipas. Oh, pengen kipas. Sumuk. Oh, berarti kene Mbak juga kayak Mbak matane iki lho. Ya diangkat iki lho. Iki lho ngawur, kuwi kipasku. Malah sih dijigo kiamba tajer gue, ada gue apa? Saya mau ucapin terima kasih Gus, yang kemarin kan saya pernah dapat kambing dari Gus. Oh pas ulang tahun kemarin. Orang jigo apa yang mentol doh itu? Betul wedus ya, seso orang wedus ya, bakul wedus kewaran Gus Jaroh. Asal motor Gus. Salah, Kalibawang itu ada loh. Berdua sama anaknya. Naik apa? Naik apa? Oh, naik motor. Naik motor. Ya, ya, sepatu nuwun, Duk. Ayo, buri. Buri. Kayak sing lemu kayak lemu kayak kaya, kui lemu ngadek keren-keren. Ayo. Sebelah kono ndi? Mungkin saya kari. Sebelah kene. Lanang, baju peci putih. Ayo, keren nih. Air ini, ben cepet. Ngene Andre, abang kayak pertanyaan kuwi karo golek wong. Pilih Andre. Bapak mriki. Ayo. Kowe mburi-mburi golek ana mburi Andre pesan Andre, mburi Andre. Wes ra kudu maju-maju banget kono ora apa-apa. Andre iki, ibu Andre iki, ibu Andre iki. Ibu iki lho. Iki lho. Ah, pun mriku mawon. Namine sinten? Jenengan mriku. Karo golek liyane Andre cepet Andre, kowe mburi. Ayo Bu, namine sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami kula Sri Sayekti. Jenenge apik-apik to Sri Sayekti. Saking pundi Sayekti? Saking Prambanan. Oh, Prambanan cedhak. Jenengan melu nembe niki napa mun bola-bali mujadah? Sudah beberapa kali kemarin lihat konser juga. Oh, lihat konser juga. Nggih. Guys, ngene wae. Kemarin lihat konser to? Nggih. Kemarin konser acara apa? Ulang tahun Abah. Pertanyaannya, ulang tahun keberapa? 43. Wah, bener langsung aja. Alhamdulillah, terima kasih. DKI, wajan besar wajan. Wah, ya lemu. Wajan. Matur sembah nuwun. Terima kasih. Yes. Nggih, goreng bokonge dhewe nggih. Ayo Bapak tengah ngadep sak niki. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Pak sinten namine? Udah situ aja, Pak siapa? Gih. Pak siapa? Hartono. Oh, Hartono kok wis tuwa banget Hartono Banser iki. Nggih. Pak Hartono saking pundi? Saking Manisrengga. Oh, Manisrengga Klaten. Nggih. Umure pinten? Umurnya 55. 55, pekerjaannya apa? Pekerjaannya buruh, Bos. Buruh. Wonten menapa? Bangga dadi buruh nggih. Sudah ikut berapa kali mujahadah? Sering sekali. Oh, sering sekali. Wis. Pertanyaannya gampang. Sebutkan sila kelima Pancasila. Ketua. Sila kelima Pancasila. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, matur nuwun. Hadiahnya setriko.
Ayo, Ibu Iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Ayo gulain Andre. Bu Sintra Mine. Devi. Devi, Devi dari mana? Dari Berbah, Tlogowono. Oh, Tlogowo, tonggone Ferry. Iya. Tonggone Singo, tonggone Singo. Iya. Singo niku sumber Abah sing awal jenenge Singo. Singo niku singkatan kepanjangane Silet Ngowoh. Bu Devi pekerjaannya apa? Jualan, Bu, Pak. Jualan apa? Di kantin bandara. Oh, di kantin bandara. Ya. Bandara sini? Iya. Oh, ya wis. Pertanyaannya sekarang begini. Nyanyikan salah satu lagu nasional. Terserah. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Kok dirangkum gitu loh? Kok tak gembosi cilik loh gue? Garuda Pancasila. Terserah gantine apa? Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyatan dimakmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Kamu di bandara jualan apa? Di kantin itu ramesan. Ramesan, wes piring, tak kayak piring, wes piring, ramesan, piring dua lusin, wes ya, lumayan. Kamu berapa gitri? Saya nggak tahu, wes saya marah di sini. Bu Sintra Mine. Bu Sumirat. Eh? Maju. Sinten namine? Bu Sumirat. Sumirat. Sumirat saking pundi? Kulon Progo Tirta Rahayu. Tir Kulon Progo. Iya. Lah keng Kulon Progo biasanya budal jam pinten? Jam 3. Jam 3. Nanti kalau pulang kayak gini sampai rumah jam berapa? Setengah 2. Setengah 2. Naik bisnya bayar berapa? Gratis. Gratis. Yo ora masuk Kulon Progo super kelinci mesake. Bu Sumirat pekerjaane nopo? Tani. Tani nopo? Nopo? Nandur nopo? Nandur nopo? Nggih. Heh? Nandur nopo? Nandur tani. Lah nggih nandur nopo? Tani iki nandur nopo? Pantun. Oh, pantun. Jesolah nandur maju nggih. Nggih. Mboten mundur, tandur mundur. Ana, sing tandur maju ya ana. Kae Puan Maharani. Andre maju. Aduh ya Allah. Sebutkan nama pahlawan dari Yogyakarta. Siapa ya? Wonge nganggo blangkon kaya Gus Miftah. Sinten? Diponegoro. Oh, Pangeran Diponegoro. Lah Gus Miftah Pangeran Diponorogo. Pangeran Diponegoro. Ponegoro. Jenengan wis Pangeran Diponegoro. Lah ngerti nama komplit Diponegoro tak kaya hadiah plus tak kaya duit. Nama komplitnya. Wis terokne. Lah tak wasake pisan apa tak kaya duit 200.000 tambahi. Kiai Haji Bendoro Radenas Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Iya sami mana ini idem idem ya wes Bu Sumirat tak wenei soblok wah soblok soblok panji. Makasih Gus. Ya belakangnya bar tak saya mana di sini Bu Sumirat ya Bu Mbak Sinten namine. Assalamualaikum Gus. Ram sama jenemu. Jazimah Gus. Jazimah. Nggih. Yeah. Jazimah saking pundi? Saking Gunung Kidul Gus. Gunung Kidul, Gunung yeah. Kidule pundi? Patok. Patok. Oh, yeah. Patok pun. Anu Gus, kalau wingi anu pengajian Pak Habib menika KTP sama HP hilang. Pas selawatan wingi? Iya, yeah, Pak Habib, Habib Zidan. Pak Habib ngono, Habib ngono Pak Habib. Habib Zidan Gus. Habib Zidan. Nggih. Yeah. Berarti jenengan lak selawatan ya tindak. Tetap oh, tidak. Bagus. Ya wis, sebutkan nama komplit Habib Zidan, modar aku ayo. Mohon
Muhammad Zidan bin Yahya. Oh pinter ya, pinter ya. Ya wes langsung kayak dia apa kuwi. Anu Magicom, Magicom, dari Magicom. Wong Gunung Kidul kayak Magicom e. Ben masak watu. Ayo matur nuwun. Ayo lanjut sing lemu lanang kuwi, lanang, ayo lanang sapa kuwi? Jenenge sapa kuwi? Kok sawah kok wonten kabeh saiki ya Allah. Nami kula Randy Pradana, Gus. Oh, Randy Pradana. Dari mana Randy? Mojokerto, Jawa Timur. Oh, kowe kok Mojokerto? Serius. Kamu langsung dari Mojokerto tadi? Iya. Masyaallah. Naik apa ke sini? Naik bus. Naik bus. Bus umum. Bus umum turun di Janti tadi. Janti. Kamu pekerjaannya apa di rumah? Nganggur, Gus. Saya nganggur. Wah, sugih. Lah nganggur lemu lah sugih to kuwi. Nganggur lemu iso mangan sugih saiki. Subhanallah. Sugih lho Mas Robert. Nganggur lemune kaya ngene kok. Subhanallah. Anda makmur sekali. Udah punya istri? Belum, Gus. Loh, umurmu piro? 31. 31. 31. Ngene. Tak rabeke karo sing tuwa iki mau sapa jenenge rondone iki mau? Rabi'atul Adawiyah. Kowe ning ora aji ana santri akeh milih harus apa? Wis. Malah Sri Lestari lho. Kaya ngene Lestari cah iki. Santri TPA mriki medidine mriki. Mas Rendi. Wis. Nggih, Gus. Hari pahlawan tanggal berapa? 10 November, Gus. Pintar. Wis, kok kaya apa cah Mojokerto iki? Kuwi sing Napoli kuwi apa sing Napoli kuwi? Kuwi. Ah Napoli, Napoli, Napoli. Kamu ngebis habis berapa? Harus ibu tak kira tambah 200.000. Kayak le, kayak tambah lagi ngebis kayak masak kayak Noin, Noin. Mojokerto, Mojokerto kamu mana? Dekat Pondok Amanatul Ummah, Gus. Oh, dekat Yai Asep. Ya, kayak Mbak sing nggo SGM kayak ganti. Ayo. Namanya siapa? Assalamualaikum Abah. Salam. Nama saya Hafsah Mufidah Puji. Hafsah Mufidah? Oh. Nama dari Abah. Loh, kok nama dari Abah gitu? Nge. Kapan orangnya jeneng awakmu? Waktu KTP saya diminta sama Kang Ilman. Selali aku. Fuji kok jadi jeblok kayak gini ya Fuji? Fuji kecil ini. Alhamdulillah. Kamu dari mana? Saya dari Magelang. Oh Magelang, Magelangnya mana dok? Magelangnya Soko belakang Mall Artos. Sering ikut pengajian apa? Alhamdulillah dari pertama kali saya pulang dari Riau istiqomah sampai hari ini. Kapan pulang dari Riau? Tahun 2022. 2022, yes. Pertanyaan untuk Mbak Fuji. Apa ya? Sebutkan nama gunung di Magelang. Gunung Tidar. Ya, sekolah wae. Kemi aku sing ngono kae kok, cilik aku iki kae. Tolong. Ayo, makasih Mbak Fuji ya. Terima kasih, Abang. Sing tuwa kuwi. Bu sinten namine niki? Nami kula Ngadinem, Pak. Ngadinem. Ya Allah. Khusus Ngadinem tak celuk jeng Ngadinem. Ya, Pak. Jengat saking pundi? Dalem Satria, dalem saking Bangun Tapak. Oh, Bangun Tapak. Dusunipun Wirokerten. Wirokerten. Weleh. Yuswanipun pinten? Siswa kula 56. 56. Tasih kagungan garwa. Tasih. Pendamelane napa? Bangunan. Bangunan. Lajen tukang, Mak. Jenengan tukang? Kula mboten. Oh, kagunge tukang laden. Yeah, yeah. Laden. Lan jenengan gawene napa? Nyambel-dambel kula namung bersih-bersih. Resik-resik napa? Ya, piring. Mboten, nyapu, ngepel, bersih-bersih kaca. Oh. Bersih-bersih WC, ya segala macam, Pak. Lah sing diresiki nek sapa? Nek dhewe penek wong liya? Di tempat-tempat kerja perumahan, siapa aja yang menyuruh? Saya siap. Oh, alhamdulillah disyukuri nggih. Biasanya lah sedina kerja konten itu diwenehi bayar pinten? Nggih, benten-benten wingkang maringi menika benten-benten. Benten iku pinten? Beda-beda menika ada yang ngasih 20, ada yang 25, ada yang 30. Ya wis kok tak 200. Alhamdulillah, terima kasih ya, Mbak. Saya benar. Anu aja. Terima kasih. Sebutkan nama komplit Bunda. Aduh.
Bunda Dwi. Dwi? Budi Astuti. Astuti ning se. Yes, ha. Kae kasur, kae kasur. Matur sembah sanget Abah. 200.000. Yo, Kevin Kenowin. Insyaallah. Tidak mriki kalih sinten mau? Kalih rencang-rencang. Numpak napa? Bis. Bis nggih. Matur sembah sanget. Mun peng pira tindak mriki pinten? Sampun sering. Oh, sampun sering. Nggih, matur nuwun nggih. Bu jengat di 6. Bungat nggih. Niki enten arta kalih atus nggih. Monggo mangresiki bise kula. Sami-sami. Terima kasih sekali. Ya, nggih. Dongake nggih. Nggih, kula jangan lancar semakin jaya. Amin. Merdeka! Iya. Heeh. Baik, sing lanang. Sing, oh niki monggo Mbah. Sik, loro kuwi dhisik padha dhisik aja tambah meneh. Pak sinten namine? Warno. Sinten? Warno. Sapa? Warno Suwito. Porno? Warno. Oh, Pak Warno. Pak Warno, saking pundi Pak Warno? Saking Wonogiri. Saking Wonogiri. Kale sinten tindak mriki? Mas Oleh. Eh? Mas Oleh. Sapa kuwi? Adik-adik cedak mriki. Mikir nanti cedak. Kale sinten? Mas Oleh. Sinten niku Mas Oleh? Oleh. Rencang. Oh, rencang. Numpak napa wau? Nitih napa? Mobil. Oh, mobil sugih enggak ya. Pak Parno yuswane pinten? Nun. Yuswane pinten? Yuswa. Wolong dasa gangsa. Pinten? Wolong dasa gangsa. Wolong dasa gangsa. Subhanallah, luar biasa nih. Tasik nyambut damel mboten? Nun. Tasik nyambut damel? Tasik. Napa nyambut damel? Ngarit. Ngarit oh istimewa. Kancane jaroh, kancane jaroh iki. Tasik kagungan bojo. Tasik. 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 Umur tenane. Nggih. Nggih tasik malam Jumatan. Tasik. Tasik. Ya Allah. Tindak mriki mun peng pinten? Sekawan. Sekawan nggih. Anu pertanyaane ngeten mawon. Sebutkan nama presiden sekarang. Sekarang. Prabowo. Prabowo ki seso. Sing sakniki. Pak Jokowi. Pak Jokowi, ya dikek rasa sing gede-gede kuwi pirabot. Kuwi anu, kuwi apa kuwi? Spre. Oh, wis adoh ceret karo duit kok ana iki 200.000. Mang. Kale. Matur Mbak Parno nggih. Nggih. Mbak Parno sehat nggih? Sehat. Ya, sehat, siap. Mbak niki untuk tambahan melih. Napa tambahane? Mengke nggih tumbas wedang ya. Apa? Wedang. Apa wedang? Wedang, wedang. Cangkeme wae ini wedang. Nggih, nuwun Mbak Parno nggih. Nggih. Sami-sami. Niki meleh, monggo Mbak Di. Sik, iki nek terakhir, sik. Ayo, Bu sinten namine? Nami kula Waltini. Waltini? Yeah. Oh, Waltini wa Zaituni wa turi sini na wa hadal baladil amin. Yeah. Bu Waltini saking pundi? Kula saking Jetis. Jetis si pundi? Jetis riko Bantul. Oh, ngene Kang Kuncung. Nggih. Yeah. Nggih. Yeah. Pendamelane napa? Nggih. Kula nganu cari barang bekas. Oh, cari barang bekas. Terus lak menang sal digawe anyar ngoten. Nipun. Oh, didol. Nggih, bisa. Sing termasuk barang bekas yang jenengan kumpulke niku napa mawon? Nggih, botol plastik, kerdus, panci. Banci. Banci napa? Banci. Bu, panci sanes banci. Panci kok banci? Yen banci niku niki. Lah mosok aku barang bekas arep dikumpulke to, Bu? Terus arep mbok botok ngono apa piye? Ya Allah. Ya suane pinten? Kula 55. Pinten? 55. Tasik gadah bojo. Tasik. Kakunge nggih, matus napa? Kakunge. Anu, mboten padha ten ngomah. Lah kok teng ngomah? Lah sakit nganu jantung. Masyaallah, putrane pinten? Kula 3. 3 mun gede-gede kabeh. Nggih, pun kalih, pun rabi. Sing setunggal derek. Sing sekolah. Dadi sakniki nyambut damel kagem karwane, kagem anake sing cilik. Nggih. Semoga-moga istiqomah nggih. Amin. Rezekine lancar nggih. Amin. Wis, jenengan tatakone gampang. Barang bekas nopo sing paling gampang digoleki? Nggih, kedus niku, kedus kalih
Ya kedus nggih pon, berarti jenengan hadiah kedus mawon nggih. Lho lho lho. Kerja sekilo pinten? Sekilone 2000. 2000, sedina oleh 1 ton. Nggih mboten nggih Pak, mboten. Pon jenengan tak wene hadiah, kuwi sing isor apa sing sinduk sindur apa sindur kuwi? Ah, tak wene TV karo duit 150 kene. Ah, mungkin iku pinter ali Bu E, TV-ne ditinggal keduse gowo mulih. Matur sembah nuwun nggih Gus, matur nuwun muga-muga berkah dadi ngamale Gus. Nggih. Ayo saya sebelah kene tak golek. Ah. Niki. Ji. Eh, gua sing. Eh sing cilik iki cilik iki aha iki aha iki kowe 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 aha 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 eh oke ngene le aha sale masa tahlilintar eh ngadeg ngadeg aha jenenge sapa Diki Diki sapa ngendi KS KS sapa Ujan Sari walah KS KS ya Allah kowe anake sapa Agus eh Agus Agus sapa Agus Mancasan Udu bapakmu jenenge Agus Gus anakmu ki lho Gus ibumu jenenge sapa? Nuri. Nuri. Pertanyaannya gampang wae. Luwih galak bapakmu apa mbokmu? Bapak. Bapak. Ya wis, langsung ada sing cilik kae, dua-dua ke bonita kae. Wis. Ya, kayak mbokmu ya. Nyo tambah 50.000, tambah 50.000 kae. Sebelah kono. Kae mbak cilik kae, wedok cilik kae, cilik kae, kae kae. Kae, ayo mlaku nduk. Ih, cah dikit-dikit lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Urung cakame sapa ki mau. Namine sinten? Queen. Sinten? Queen. Queen. Wo, Queen sayang pundi? Temanggung. Temanggung, tepuk tangan Temanggung. Bapake namine sinten? Pak Agung. Pak Agung. Agung. Mbak ini namanya sinten? Budui. Budui, aduh. Kok kamu punya anak lain? Ya Allah. Ya Allah. Queen kelas berapa sayang? Sekolah belum? TK kecil. Sudah bisa nyanyi lagu apa? Selawatan. Apa? Selawatan. Apa? Selawat. Ya, selawat, selawat. Ayo selawat. Selawat tak hadiah. Ayo. Enggak tahu. Nana. Bisanya apa bisanya? Santri Pakal. Ini. Ini namanya Abah siapa? Gusmita. Hadiah kayak kuwi Maxim, Maxim. Wah, wis kada duk 50.000. Kok temanggung satu-satu semanggung aduh. Nah, kayak sama nih, ya wes kelompok abang-abang kuwi. Sing di bonyo abang-abang kuwi. Punya mana iku ya? Sing di. Sing di. Sing di, sing di, sing di, sing di, sing di. Sing di. Ya nih, ku ya. Oh, iki ibu iki sregep iki. Yo. Namine sinten? Mikir mati. Cik. Tengok mata saya kagungan mik mboten. Tase Pak. Tase. Namine sinten? Bu Sutarmi. Sutarmi. Yeah. Saking pundi Sutarmi? Saking Sentolo Kulon Progo. Wah, alhamdulillah Sentolo. Pendamelane napa? Kula bakul mie ayam bakso. Wo, juragane Sultan iki. Kula iki tuku mie ayam, tapi kula gelo. Lah begitu disuguh ki ra ono mine mung ayame tok. Tatakone kok mine mboten pun ditutuli pitike, Mbak. Mun asring tidak mriki. Dari tahun 2018. Wah, istiqomah berarti. Yes. Saya suka mengikuti sama Bunda. Oh, ya Bunda. Yes. Pun pertanyaannya ngeten. Nama komplit presiden yang besok siapa? Bapak Haji Prabowo.
Terus? Subianto. Dan langsung dapat mesin cuci. Amin. Alhamdulillah. Ya Rabbal Alamin. Syaratnya harus dibopong sendiri sampai sentuh lo. Boten Gus, niki nitip riyen wong kula nampung boncengan motor. Oh nggih, mohon rezekine jenengan. Besok kula ambil. Ah, sadrenge donga salah apa nyanyi lagu nasional. Dari yakinku sini. Alhamdulillah. Nih, ayo cepetan sini, Ling. Nih, berkas yang mana? Ada adik duduk. Duduk. Nama B jenis Eki Purwanto. B itu apa? Bonifasius. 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 Oh, yeah. Nama baptis. Iya. Yeah. Laki-laki Kebumen, Indonesia. Katolik. Kenapa pengen masuk Islam Mas Beni? Mas Egi? Ya, mengikuti kata hati, Guys. Oh, sejak kapan pengen masuk Islam? Ya, sudah tahun lalu sih sebenarnya. Kenapa akhirnya mantep pengen masuk Islam, kenapa? Karena ya saya merasa bimbingan dari Allah sih. Ya. Kalau kenal Gus Miftah sejak kapan? Kalau kenal ya sudah lama sih. Di YouTube? Iya, di YouTube. Gak ada yang maksa kamu masuk Islam? Gak ada. Ikhlas? Ridho. Alhamdulillah. Diterukan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu. An. La ilaha. Illallah. Wa ashadu. Anna. Muhammadan. Rasulullah. Saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa tidak ada Tuhan. Melainkan Allah. Dan saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa Nabi Muhammad. Adalah. Utusan Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tepuk tangan untuk Mas Eki. Mas Eki pekerjaannya apa? Buruh, Gus. Buruh apa? Dipercetakan. Oh, dipercetakan. Yes. Apalihah. Yes. Sing tanda tangan saksi nanti Pak Dandim sama Mas Ferdi. Okay. Bismillah. Kamu hari ini yang paling suci di antara yang lain. Tolong saya semuanya didoakan ya. Oke. Okay. Nyalai. Ini tanda tangan tempatmu sini. Pak Dandim saksi satu, Mas Ferdi saksi dua. Izin dan. Aduh, alhamdulillah. Kamu tak kasih Quran. Kalau ada pertanyaan tentang Islam, kamu datang ke pondok. Nah, untuk beli sarung sama peci. Ya, makasih dia. Matur nuwun, Gus. Kamu udah menikah belum? Belum. Oh. Baru rencana. Yeah. Sama punya nih mau? Nanti kenalan lebih dekat. Ih, anak saya kenapa sih? Ya Allah. Yeah. Gue rapi kalau punya dia mau disinggang. Insyaallah. Ini nanti fungsinya untuk merubah identitasmu di KUA. Nggih, siap. Sama dan macam-macamnya ya. Siap. Nanti hubungan sama anak-anak pondok. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adhim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adhim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adhim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kepanggih ulang tahun Ahad Pahing
bulan depan. Matur nuwun, nderekaken sugeng kundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awas sesuk meneh selali saya. Ayo nyanyi Mbak nyanyi. Win nyanyi win. Lali selali sesuk meneh.